Young God when I ride up, not too many that can fuck with me. Ngomong apa? Aku pengen putus. Lah ngopo? Lah aku iro karo wong liya nek. Ora Lah aku rasa ngapusi. tenanan yo. Pokoke aku pengen ngomong karo kowe. Saiki ayo putus. Ayo. Aku saiki jomblo. Sok malming aku arep karo sapa ya? Susah rasane. Loh, wis apa? Aku ki pahlawan para jomblo. Kenapa kowe rene? Cah Nom. Tak delok-delok kowe lagi sedih. Enek opo Cah Nom? Aku bar pedhot. Aja sedih kowe pedhot. Esi akeh cewek liya ning jaba. Saiki kowe jomblo bahagia. Ini malam minggu penake ngopo ya, Bro? Takon yo. Piye? Malam minggu arep ngopo ya penake? Lah ya piye toh? Ya kowe arep ngopo? Oh iya, malam minggu aku tak karo yangku sik. Waduh, ora iso dipenake kene ning. Piye iki penake? Wah iya, dongake udan ae piye ya? Ya Allah, semoga malam minggu ini hujan ya Allah, hujan lebat. Le, Cak Bagus. Tak kandhane. Donga dhewe iki ora bakal dijabah. Tak dongake bareng-bareng iki. Oke, siap. Ayo donga bareng-bareng. Oke. Ya Allah, semoga malam minggu ini hujan. Foto dawa. Alah, aku jomblo dhewe, Cah. Jomblo. Kan Jomblo. Mah. Jomblo. Stop. Ya. Ojo ngece jomblo lagi berjuang. Le, tenangno pikirmu. Kowe tak belani saiki. Kok enek sing ngajak sih? Ngajak. Ya Allah, muga enek sing ngajak. Enek sing ngajak. Ya Allah, jomblo ya nasib kayak gini ya. Ya wis lah. Ye, enek sing ngechat. Kami dari Gaji 06. Selamat Hari Pahlawan. Dan terutama buat para jomblo-jomblo, jomblo adalah pahlawan. Pahlawan yang memperjuangkan cinta yang semu. Merdeka. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Merdeka. Komen di bawah sini ya. Iya. Selamat Hari Pahlawan. See you next time. Yo, oke, Pahlawan, goodbye.